Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini keluarga sederhana. Iki pemirsa, golek rosok dan rosok. Iki wayahe tukang rosok teko pemirsa. Dadi ki mang mae apa rosoke wis lumayan akeh. Dadi arep tak gawa mengisor. Soalnya treke wis padha ning ngisor wis akeh banget iki mang. Dadi iki Mas Santi tak kon gowo. Iki lho Kak karo iki bareng kuwi. Ke kabeh. Oh, kae lumayan. Kae pemirsa. Ayo Lek, rasoke diklumpukno Lek. Rene wonge. Ada jane dada isak kok di. Loh, Lek Mas nang ndi ki, Mang? Wis mengisor. Kok gembukan? Di. Wis ana Lek Mas. Wah, cepete ndekne. Dikasih informasi langsung but deh. Maaf pemirsa goyang-goyang soalnya Mas Andi melakukannya cepet banget. Enek sekoke bereng Mas. Kuwi loro. Wes Mas. Gabok teni lah. Wah, karek tampa dhuwit. Hah? Larang. Karak kayak pitik. Oh, alah karak kayak pitik kantu, Mas. Tapi sing apa dirusak? Sing apa ijek kena Mas. Menawa HP apa sini? Realme. Iya gak enek. Kayak duwi kuwi. Enggak di jalan rasa. Lah rata mbok Dek. Iya, Cik. Mereknya apa? Merek apa wi? Samsung. Samsung. Tapi ke HP tuh. Iya, iPad apa iPad? Telepon. Apa jenis? iPad. Permainan. Oke. Boleh sublokem gak ije apik ya? Apa gondol rene? Hah. Wo, lah tutupe ndi? Tutupe ra. Aku marahi bojoku budal ning sawah, Cah. Gak ning sawah mang yo iso digolekno ndekne. Gak wani ya? Ora. Piye? Wes Wis ora wani aku sing liyane, pake gak enek. Nek kuwi kan wis gak iku. Aku ora bayaran ya, Bu. Bayaran. Kuwi. Bayaran. Facebookku. Oh. Apa euro kok, Mas? Bayaran sak dolar. Dewe-dewe ya, Mas? Dewe to. Sini 3 kilo. 3 kilo ya. Terima sampai tak engko tak gojaki dadak yo suwi gak dienggo yo lara-lara bocor yo. Kasene ora ceblok yo. Ono wi kok meneng kono lho, pakai truk pemirsa. Biasa iki pirang bulan yo. Sampean suwi yo Mas gak rene yo. Kowe ngono rene. Gak roh aku. Gimana anak wedok? Mana? Enggak pas ora ono ora wong. Oh, ya bener. Ora ono wong dadi gas. Ditimbang kes. Aku 4 kilo.
Atume 4 ping 1.500. 6.000. Tapi wasine 3 kilo 9.000. Bagi 15.000. Alhamdulillah lumayan. Timbangnya ngangkrak. 15.000, guys. Oke, matur suwun. Tuh, guys, 15.000, guys. Kanggo sang mana wedok, anak lanang, teh. Ayo wis pulang. Ini mang dikon nglumpukno ra gelem. Oke. Tangi to. Ambek Mas Andi yo. Ngene lho Wi, 5.000-an Wi. Ayo. Kak pulang. Ini kalau dusun. Ayo wis ayo. Ayo pulang dulu. Ayo cepetan pulang dulu. Ayo. Ayo toh. Tuku apa neh? Jajan apa? Mbok. Diku sangu sesuk wi. Kan kok tak longi. Piye? Mbok longe pira? Mbok. Wis dienggo sangu sesuk ae kok. Ape manganan yo? Ya wis terserah. Tak longi rong. Ya wis ndang, aku tak pulang. Aku nang. Ora usah mlayu. Aja dientekno lho yo. Oke, guys. Yo to. Kowe tak tekok isih ape tuku apa ning nggon Mbak Lina? Aja gak roh, engko nek muni gak roh kowe mesti mbok entekno duwe. Ora. Kowe tuku apa? Tuku jajan ae. Jajan apa? Lho ngene Mbak Kesi tutup. Kok kene Mbak ya? Aduh, men ape tuku apa sih wi? Nah, Mbak Lina tutup aku tuku kene Mbak Yana tuku mie goreng. Mie goreng kok adoh meneh ning gone Mbak Iin enek ning gone Mbak iku enek. Aku tuku sing 2.000-an. Oh ya wis Sing ya. 2.500-an. Wis 2.000 ae engko sik 3.000. 500 e iku tambahan mie mak 2.500. Terah maneh. Wis mateng oh. Wis mateng, gak mateng padha 2.500. Ya wis ah. Ya wis, ndang. Yo Gak mulai lho ya. yo. Ya wis. Hati-hati ora usah mlayu. Baik pemirsa, hasil rosok alhamdulillahirobbilalamin. Hasil rosok dapat 15.000. Oh, dibagi 3. Masa di 5.000, mak 5.000, duwi 5.000. Pak Era untuk jatah ya pemirsa. Wes. Alhamdulillahirobbilalamin. Masa anu Andi Dwi langsung jajan pemirsa. Aku entuk 15.000. Sublok mang. Lah aku anak mesine, Lek. Aku anak mesine, Dek. Lah awake cara mono kan enting. Anu. Maksude kan uga rego wesi, Lek. Sing larang rego wesi. Entuk 8.000. Sapa mang? Darwati entuk 80. Iin gak ro. Iin entuk 50.000. Aku yo wesi. Marai kuwi dekne kan sing lanang rosokane akeh. Kaya Iin. Mene bojoku budale sawah mang. Aku kuwi dandang cilik iki bolong cilik ape tak tambal ae pene boeman karena keklan-kelan. Lah kuwi lho sublok kok mbok tambal yo kena Lek. Apik. Wah, yo tambal yo paling bocor nae. Mbok tambal sing tukokno gesekan iku lho. 2.000. Lah kuwi terus sing apik cah batinku mang. Kuwi kan sing apik, sing anti yo stainless. Stainless iki tak HP aluminium, nek didol larang aluminium. Apik stainless Lek wong ora tayang. Wong nek stainless iki pomo diketok didandani nang angel kok keras kok. Dan aluminium apa dandani neh kenek kok. Kan kuwi digek wesi Lek, paling diolah iki anu neh. Tapi apik iki apik sing sublokem kuwi karo sublok ending-ending. Wah,
Batinku nek geli semen. Awakmu mangka lho, gantungan ora kanggo wi mbok gondol meteran. Kentul ngono kok. Kuwi bunderan. Lupa nek dek. Lho, lah mbok gabungno mantik, Rek. Makan iku. Oh. Anak-anak boe tok. Iya. Berarti rak nang ngono treke sing nyoper rak bocahe. Rene tapi sepi wong lho mang balik. Tak tekoki. Mendunge betah yo mendunge. Karena panas wis. Hah? Iya. Terus iki anu Lek, banyu iki, Lek. Anu ne banyu. Sing resik. Aja ketok teleke. Sing resik aja ketok teleke nek nyapu. Bakal apa tugas? Apa tugas negara? Nih, alhamdulillah di lumayan. Untuk 15.000. Pirang kilo? Anu wesine memang 3 kilo. Atau memang piro 6 kilo apa piro? Ya. Untuk pokoknya 5 kilo. Untuk 15.000 adi mang ibu. Wes. Alhamdulillah. Wes tuh jajane. Apa kowe? Tek peteng iki. Goreng. Hah? Goreng. Ini siapa mang? Mbak Lana. Piye rasane? Enak. Duduk nek mangan duduk. Supite apa kuwi? Hah? Apa kuwi? Prank. Edakno. Iya kokono. Iya. Oh, berarti 2.500 wis mateng. Ambek mentah. Maksudnya piye leh kuwi? Lah ya berarti ya wis mateng kuwi leh kok ambek mentah. Ambek gak digawe ya ora memang atus. Ya penak digawe nek ngono. Hah? Ya penak digawe. Berarti mang ada ya ning kono, digrosok banyu ning kono. Mbak goreng. Lah ya, Heeh. piye? Godhoke nang kono. Bar kuwi terus disuntek ning plastik ngono. Ya tapi gak ambek goreng. Manggo mulai tak masakno padha ae. Yo penak ning kono ya kuwi. Lantuk omah kok karo mama. Wes. Rasane. Hah? Tutup kok Tutup sik. Kebiasaan itu duwe. Kucingnya nunggu lho godhonge cekli. Godhong telak tinggu makan kucing. Ya tutup. Ya pemirsa cukup sampai ini wae pijen dari Malvin Family. Nyasak rasa. Nenek salam mengirim Abnon yang berjuang kerja mudah-mudahan akan mendapatkan momongan. Yang sagar mudah-mudahan akan sembuh yang buka usaha-usaha yang lancar. Wes pokoknya apa ya pemirsa ya jangan di like, di komen, di subscribe, di tutor apa bang dan jangan ikut channel Malvin Family. Dadah.